Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan keluargane Cak Sapa. Melok. Ya. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan keluargane Cak Sapa. Ini saya lagi guys, aku ngepres plastik. Terus setrika ati karet bodo cepet ya. Pengen ngepres plastik tapi rada lalap pres setrika jadi. Aku suka duit. Alternatif ini. Sarane ngene iki. Nen tak turun. Ayo. Tak turun. Carane ngene guys. Tuh, carane ya. Plastik. Niki kita kayak apa grenjengi plastik. Grenjengi plastik kleru sampean. Grenjengi rokok. Nah, kayak jerone. Terus pres. Blue ya. Sesimpel itu. Sebulan aja langsung dijupuk. Kene Kak, dono Kak, hasilnya Kak. Cing. Lihatlah hasilnya, bagus sekali loh. Apa ini? Kayak ngepres bebek betul nih warung-warung iki. Cuma kadang aku rasa ngevlog ngene mergawe apa guys. Ini berane. Aja langsung dibuka. Sekuli dhisik kudu pun apa kae. Ya bodo apa beda. Apa itu? Apa beda bagus ta? Begitu sekarang dulu. Tapi tuku mesin pres ya juga ini belum punya uang. Nanti digawe tuku pitik sih so mangan. Punya uang jadi wes telika pun jadi. Makaryo guys, makaryo. Aku ngamuk ya. Mau makan Tapi aku kena lincai. kayak ini dan dino guys. Juga saiki hujan. Pak. Hujan guduk. Tapi ora. Iya, Eren udah enak. Ini dapat pengen cetok. Ini. Ya udah dilosor kena kecos triko rumah. Ini sedino dur dan kene panas, imong irane panas. Rokolan. Rupukmu. Ora kering mepene. Iki rupuk sego, dikit-dikit mawar. Kok iso? Aku dalamnya piye guys komentar. Gampang bisa sesuk nek gawe. Iki gari panas. Panas serene. Nah, iki langsung tak pres kene pisan. Yo. Langsung pres aja. Nggak. Aku dapat deh. Aku udah di apa? Bukan apa? Pres apa? Saya sudah suka itu. Tengok ya teh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ini. Tapi 6. Oke. Ya. Tapi isinya 6. Iki jenenge ati karep bodo cepet ya iki. Tidak? Bener pena. Mesti. Bu, gak mesti. Rasanya tekok pasir. Bedino ya segan-gawen ngene iki ora iso nge-vlog ya kadang iki. Gawene gare ya dalu-dalu ngene iki. Cahayane ras piro padang di center. Jadi piye? Aku ku mbok ketok ora sireng tambah peteng. Kami hilang, wajah hilang.
kabin. Ireng kabeh. Tengok plastik roll. Masih ada. Tapi sambil apa ya? Itu sambil. Tapi ciri-cirinya ini kok pantas. Coba nanti kok saru. Bentino ya gawen-gawen jajan. Dia lo duwe iso mangan kok. Yo gawe pangsit pedes, kacang. Oh, Kuku. wis sembarang kali tuh gawe wae. Buat keripik kok tengok asli. Nenek tengok palsu. Iki kemasannya wis pokoke anti Kuis. motong. Nanti gue sih. Padahal ini gede gue gede. Terus ini Iya. Ya kira gedang berem. tapi kan gede. Kira tuh gedang. Gede matang kabeh. Gedane wis entek. Matang tengok matang. Cocok. Matang sih kan. Bu. Matang. Iki adol saobyok 9.000 titik mawar. Ini yang kentok loh. Terus lagi gede kok. Gede ini matang kan. Depat kulap ya. Center iki kamera. Ora ketok padahal padang lho, tapi ora pati ketok. Piye kok sing nunggoni kamera ora diwasi to, Des? Tepak to ora? Tepak, kan mang tepak kok. Apa? Nah, kayak ubah sitik unik. Apa pada nek konten karo kowe? Ki ngono kamera rumasane sampean tak dele tripod ora. Tak sendekno kok kenaan. Penggiling jagung. Gilingane kacang. Giling jagung itu bisa. Ngesko jagung. Tau gilingan itu Tak bisa. sebenarnya ya tak deleno gilingan kacang, tak kei loyang, tak tindai ungkal. Kuwi apene. Ora ana tripod iki, guys. Pak. Patmu. Mau 6 itu wong Oh, iki kebablasan iki. mau dibuka aku. Bolong iki. Oh, Wis mari kare ngepaki, guys. Kare ngepaki kleru, kare ngendeli ngomong kosok kok kleru. pagi ya, men. Itu ditali. Saya ngomong dong. Iya, api to? Malah ono plastik. Bedino wis gawen-gawen jajan iki dititipno nang warung. Sesuk ya gawe maneh. Karek masih sing entek opo engko digawekno. Pokoknya coba. Iya wae salat maghrib. Saya kakak. Iya wis adzan, guys. Wis mayo salat maghrib. Iya. Mari kakak cek iyam sik. Mari ngene terus. Ade nang salat kakak. Oke. Wong Islam iki kudu Sholat. salat harus. Kakak bisa nggak juk? Mbambung iki totoki ndase. Harus mau. Iya kak juk malah mau HP terus ya, HP terus sampai lagi mendul. Oh, Metu. sak gombyo iki Akeh panggo. dikulakno 9.000 isine 10. Aku kuwi akeh nah. Wes guys ya, sampai jumpa lagi di channel keluargane Cak Sapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.